mangke managlar pandhan moncar non lir kekonang sureng sara tetan padhang kakangku rawuh ning Jodipati aku ngaturake basaku katuru yo Werkudara ndak tompo ora liwat pangestune pun Kakang Tampanono ndak gegem dadekake jimat sinuwun mandura bekti kula nggih Den yo Kakang Semar ndak tompo Ndara bekti kula nggih Den yo Nara Garing ndak tompo bekti kula sinuwun Petro Kantong bolong ndak tompo bekti kula sinuwun ya Bagong ndak tompo pangestuku Tampanono nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe ana wigati apa dene Petro tak kongkon sowan ning negara Indrawati ngawigati mboyong kelawan Kresna kakangku nanging sing rawuh marang Baladewa wah yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake kelawan adimu Jodipati mara kage paringa dawuh Werkudara boleh kakangku piye pancen kepara nyata yen to Petruk lawan Bagong wis prapta ning Praja Indrawati lan wis matur ngesane kaya Prabu Kresna apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinuta dening kadangku Yayi Werkudara pancen bener mangkono muga kisawangen anakku Gatot pirang-pirang sasi nandhang loro monggo madal saliring usada ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang mula aku njaluk turung karo Mbah Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodipati Yayi satemene ana bab ing bakal tak aturake marang sira Yayi nanging yen to Siadi wis nampa kelawan aturing pun Kakang ndak suwun sing sabar penggali jalaran apa ingin tak kandhakake iki mau durung karuwan kasunyatane tegese piye mung merga kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan urane bab sing kepiye Werkudara anane Yayi Prabu Kresna ora sowan marang kasatyan Jodipati sayekti nalika semono nampa pradule anake lanang ya kuwi anakku ing Traju Trisna Setija Boma Narakasura Setija ya kene matur apa karo Kresna kakangku Yayi sumurupa Yayi Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang kasatyan Jodipati sabab dina samengko nampa pradule anake lanang yen to garwa ing Traju Trisna ya kuwi garwaning anakku Setija Boma Narakasura prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyanawati ilang dicolong dening Duratmangka monggo ngerti ya atur ing Setija ditampa dening Yayi Prabu Kresna jarene miturut pradule ngabdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyanawati mau blegere tanpa beda kaya anakmu lanang Gatotkaca mula Yayi Prabu Kresna ora tumuli sowan marang Jodipati sayekti mung kepengin nanjehke kahanan iki apa Gatotkaca lara tenan apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani Werkudara wah menungso ratatanan jebul nggonmu etok-etok loro nutupi karo gedhoanmu nutupi karo lorekmu wah kowe tumindak sing ora prayoga Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip wah aku isin duwe anak kowe aku irang duwe anak kowe wah edan kowe waduh wah sapiye iki iki nek nganti wonten napa-napa sing tanggung jawab sampean lho Ndara Werkudara ngajar anake lanang kaya ngono lagi lara duncalke sirahe dicandak dikeproke teng jlambrah
nganti maklotak suarane terus ditendhangi kaya ngoten nika. Pak kae piye Pak? Petro ndaramu kae elingno, Bagong aja meneng wae. Ayo ayo. Oh, Kiai. Romo Kiai, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Kula mboten nate tumindak kados mekaten. Romo Kiai, estunipun kula mboten nate nutup-nutupi dhateng lamban kula. Romo Kiai mugi paduka enget kula nedeng boten sekeca saliranipun ingkang putra ing Pringgondani. Teka paduka ndhahar dhateng aturipun pengendikipun Kanjeng Prabu Mandura. Sedaya boten katalidhi ingkang langkung permati Romo Kiai. Kula nyuwun pangapunten rasa cerewet. Hei! Sampeyan niku pripun to? Pengandikan Pandara Brada niku durung karuan bener, ming nanjehke. Kok urung-urung anake kok di jus. Niki nek nganti apa sapa sing ngasih kelangan. Sampeyan niku ora kaya ngono to, Dik. Niki putra sampeyan, niki anak sampeyan. Ngajar kok kaya ngajar Malik. Sampeyan kudune nelesih mang takone riyen putrane niku Gatotkaca apa kowe tumindak kaya ngene. Nek Ndara Gatotkaca matur mboten Rama njempon. Terus sampeyan teliti teng Darawati ana lelakon kaya ngene ora anake kok didadekake korban. Ya wis sakarepmu. Kandhane yo ngeyel. Maksudnya piye ngono kuwi? Apik apa ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu. Anak nomor 2. Aku blas. Mulang anake ora nganggo kekerasan ngono kuwi, Wer. Gong, kuwi kewanen ngono, Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi karo aku. Neng nganti cilik lara gedhe tekaning pati sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung, ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa, dumeh neson. Kon njur apa-apa langsung babet-babet sapene dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ra trima. Aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Piye, Gong? Piye? Edan mo ya cah kae. Njur omongane dleming sak karepe dhewe. Petro. Nun. Iki perkaraku. Ning ampun ngoten, ampun njur sak penake dhewe kaya ngoten niku. Niku Kang Putra lho. Rama Kiai. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten sae. Rama Kiai. Kapejauna kula nderek kula mboten badhe tumindak kados mekaten. Wah, pateni tenan. Swami ngambrengeng kadi karunaning kaswase yen aneng marga memalat kodung Sang Wisnu Gantratmaja ing kowe tak ranté ana ing wit gendayaan Gatot Taunana Windanana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadangmu Traju Trisna. Najan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti ento weruh kowe nyolong karo Hagnyanawati.
Wah, nganti garing putar ning kono ya wis ben ilang-ilang anduk siji. Itu lho. Dadi lakonku kaya ngene mono kawan. Sabar ngeten. Mbok cuculi. Rantene gedhe banget iku. Gemboke ya gedhe banget. Lha kok dolane tuku gembok ning toko besi ngendi ya, Tru? Aku ora ngerti ya, ku iso gedene semono jan. Ndara karo kanca iki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendal pedhot terus melayu gemboke gedhe banget. Diranti gemboke gedhe tenan ya, Tru. Heeh. Omong wae ora. Antil modar ora. Pripun, Ndara? Tru. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal trima kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trima sampean ajeng napa? Sampean ajeng pripun wong sampean diawasi karo Kang Rama. Nek cara kula mbudidaya, Den, manekung. Pripun carane supaya sampean iso mbuktekake nek sampean iku mboten luput, Ndara? Maraina semobang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca ing kocap kacaita nalika semanten eling-eling sang Gatotkaca satriya pinilih dening para Jawata mila nalika semanten sigra manekung ngersaning para Jawata bilih menawi mboten lepat tartemtu dewa paring kepadang tumraping snalindring pringgondani dadak sakoling mangke ingkang kekiter ing gegana miling-miling nenggih wonten wujuding Gatotkaca ingkang nalika semanten medal sak nginggiling radyan Gatotkaca ingkang rinante dening Sang Werkudara tanggap Sang Rimbyatmaja dipun mulat wonten wujuding Gatotkaca sigra angetok karo sandhuwun bedhol wit gendayaan satemah bedhol wit gendayaan ngambandir kantara nenggih Sang Rimbyatmaja wau. Dang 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 dang. Kadyan Gatotkaca dingon mapakarga suta tegapira Kresna Bartamaneher saktinira ing ujaran wang-wang semu Anggarjita. Tru nun cetha iki menungsane. Wah, lah sampean lah kok titis to, Ndara? Wah, lah blegere padha karo sampean. Rasa dadak gokan bebangal. Cetha
kowe ingkang nyidra Kakang Mbok Hagnawati ora mbok balekake tinjung akhirat nyawamu. Hayo gage aku sirnakno leganing atiku. Cinandak mestakaning dening Sang Gatotkaca nengging Sang Membawarna pinancak pundhake den untir gulune tugel tel ical wujudipun Raden Gatotkaca saweneh ana wujudan yaksa. Raden nyuwun pangapunten. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung. Pedro nun ical wujude Gatotkaca sing modho karo aku ana wujuding buta pecah sirahe mawon. Gunane apa niku wis mirang-mirangi karo sampean? Gusti tak takonane Petro nggih. Wah. Babine sapa itu? Babi-babi dengkul murah. Teko-teko senengane omongane sarwoting pecotot kowe iki. Buta ngono kok. Buta Traju Tresna. Wis sore mau. Wis sore mau buta ki men Traju Tresna tok apa piye? Ora ngerti. Aku orang-orang nonton wayang. Orang-orang nonton wayang dengkulmu. Takoni lho. Kowe nyidra Kakang Mbok Hagnawati. Ora mbok balik lak untir ndasmu. Aduh monggo Raden kula aturi nampi Gusti Ayu Hagnawati. Kakang Mbok sewu kalapatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Nyai Prabu pringgondani ora dadi apa aku ngaturake panuwun dene mbok luari saka panandang cinidra dening wewujudan ingkang gawa kelawan aku. Petro nun Kakang Mbok Hagnawati didherekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura. Oh nggih, kula mawon. Sus. Namune jeneng kon ngeterke kok senenge ra jamak-jamak. Montore Petro sok mlepek. Kula mawon, Nduk. Ya wis sakarepmu Bagong ya kena. Monggo. Kakang Mbok dengkulku mlocot terus. Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu, Ndara Hagnawati monggo kula dherekaken. Iya, Bagong. Ngadhep Sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati. Iya, Bagong. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Dawa sami-sami Kakang Mbok dados menapa. Yaksa mara kaki sadurunge kowe tak pateni. Kowe ngaku sapa? Inggih nyuwun pangapunten. Dipun tepangaken kula menika pepatih adilipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra. Kula pun patih Pulonjani Raden patih Pulonjani. Kok kaya patih Ngalengka. Iya Petro. Iya niku sampean ngerti no. Sampean durung lahir kok iya. Ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Hagnawati? Nggih, amargi ratu Gusti kula gandrung kaliyan Dewi Hagnawati. Mila tumunten kula dipun dawuh sepados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula memba panjenengan
Boten ateges kula menika badhe angedu Raden Gatotkaca lan Prabu Setija babar pisan boten. Nanging supados boten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Traju Trisna mila kula salin wujud kados satriya. Boten wujud yaksa kados mekaten kula jani wonten dawuh. Terno aku nang ngarepe ratu Gusti tak sawangi kaya ngapa si jeneng Prabu Herumukti. Oh inggih ngestaken dawuh. Iki Bagong nggih. Lha iki hak Nyolowati ya. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun hak Nyolowati. Weh adal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Gatotkaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra. Wujudipun raseksa ingkang membo Yayi Prabu ing pringgondani. Wah adal. Wah, upama ora nganggo pitung mawon kudu wis mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Hak Nyolowati. Lho. Sing slamet Hak Nyolowati sapa? Lho kula no. Lho, apa kowe? Weh, domonge kok anggepe terus Bagong ki ra dadi ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca genah dirantai kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Setija ora duwe bojo kaya ngene. Yo wis nek kepancen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa mawon cukup manuwun tok. Lho, lak karmo kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang tak balekke. Megahi amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo Tambanono ora bakal wegah Baladewa kelangan ragat. No, 300 lho. Wah, kalah karo tanggaku. Ya men kalah karo tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Gatotkaca. Lho, jare Gatotkaca dirantai. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Gatotkaca niku dirantai bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene til. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Hak Nyolowati. Terus dicandak kali Ndara Gatotkaca tek wujud buta. Lho, wujud buta terus karo Gatotkaca endi? Kakang Mbok Nyolowati ora meneh Kakang Mbok Wayana pecah siramu. Monggo Raden metu saka Kancing Gelungdak terus diterke Bagong mrene. Wah, setan kok. Bagong celuk. Enten apa to? Celuan. Gong, wong gleleng kowe kok jajan. Kowe nganu mam apa, Tru? Tak bayari wis ora kuwatir. Kowe iki mbayari. Kowe ditimbali Ndara Baladewa. Engko gampang sing penting mangan sik. Sate apa? Waduh. Sate ya? Ya. Sate kere. Wah. Aming tambah kandel cangkeme. Apa? Jeroan mah? Oh. Jeroan gelem? Gelem. Ning marai nasihat lho. Ora apa-apa njur. Ya. Lho, kok cawek. Jare jeroan. Antil mudar ora. Petro gawes. Ayo Gong ora. Wah, wis kasus iki, Tru. Bagong maju. Wonten dawuh. 300 bali. Mengkari loro sewidak. Atau ngopo? Nggo jajan ngelek tenane. Wis kene loro sewidak. Nggih. Wis ra sida gleleng.
Ngapa iku? Ngapusi iki apa? Konangan. Wis kere meneh. Arep sugede lah iki ora iso. Petro, nun. Hak Nyorowati. Tak gawane Maprojeng Nyorowati men diaturke ning negara Trajutresna. Men diterke dening Kyai Prabu Nyorowati. Nggih, monggo mawon. Ayo Hak Dewi monggo Wa Prabu kula dir. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen amotosa Sang Sri ate wonten timbalan piye entuk gawe apa ora nggonmu ndak atus wae nyidra marang Dewi Nyorowati memanik ing atiku jejantung ing atiku monggo nyatane Nyorowati wis winengku garwa dening Prabu Stija Bama Narakasura nggonmu ndak utus waya nyidra marang putri ing Tasik Madu isa kasembadan apa ora? Waduh sinuwun. Ingkang sekawit saged kasembadan parandining mangke wonten satriya ingkang saged ambabaraken lamban menika. Lho, satriya sapa? Naminipun Raden Gatotkaca. Sakmangke padukanipun tantang perang tandhing dening Raden Gatotkaca. Iblis lanat jeleh urip keparat. Ridho mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong magoro gongso Ratu bagus nanging pambegamu ora urus kowe wani bakal gawe rusak magrayu mbubrah bebrayaning kakangku Stija Bama Narakasura Raden ora saged kan gunem tanpa guna yen kowe ingkang mepalangi karepaning Prabu Herumukti ing kene ditemtokake kowe apa aku sing tekaning mati untapke nyawamu kelakon penjangkamu mati dening aku parat kowe wah sah oh mati wah waduh wah Ratu durung kandel kulite durung mulet balunge nantang karo Gatotkaca ora umur dawa ngletak dadi bathang Nadan satemene dudu perkaraning pringgondan
Nanging ngolopo yen to aku ngisas angkara murka. Wandrawati sedaya sampun ketingal padhang, sampun ngantos awon bocah patripun ingkang putring Pringgondani wa. Prabu ya. Kados pundi kok Prabu? Critane iki mengko pun tak babarake ora bakal rampung Yai. Mergo Haknyalawati cinidra nalindra saka ing gisi ing samudra aran Prabu Herumukti. Utusan patihe Pulanjani. Mekaten kok Prabu ya. Sing iso ngrebut Haknyalawati malah anakmu ing Pringgondani Gatotkaca sing didakwa nyolong lawan bojone Stijo. Waduh wae ladal. Stijo wonten timbalan. Haknyalawati wis bali, matur sembah nuwun lan sumrupa. Sing iso mbalekke bojomu ya kejaba adimu Pringgondani. Waduh, menawa mengkaten Kanjeng Rama iya. Waduh, menawi ngaten kula kalepatan kaliyan kadang kula ing Pringgondani. Wis ora sang dadak bingung. Bojomu kantinen bali marang Traju Trisna. Kula wangsul piyambak kemawon sinau. Boten ateges kula badhe ngetingalaken labetanipun ingkang putring Pringgondani. Namung sayekti kula namung badhe resik dhateng asmanipun ingkang putra ya Gatotkaca. Sepira gedhening keluputaning Wakmi Ndrawati aku nyuwun mangapura ya Gir. Mboten dados menapa. Stijo wonten timbalan. Nyuwun mangapura karo kadangmu ing Pringgondani Yai Prabu. Yai Prabu Pringgondani pun Kakang Traju Trisna nyuwun pangaksama. Dene sekawit aku ndakwa kelawan sira Yayi tumindak ora prayoga kelawan mbakyumu. Ya kuwi Yayi Haknyalawati mboten dados menapa Kakang Mas. Samenika sedaya sampun ketingal padhang, sedaya sampun ketingal tentrem. Mugi-mugi tentrem selaminipun Kakang Mas Tijo. Ya kadangipun Kakang Yayi Gatotkaca.